Bojone ya engko. Engko sak wong tak kei sih sak juta ngono. Ya medit e. Cik Gosong. Alhamdulillah. Asit matamu. Bojoku juara telu. Ya ngerti ngono mang sampinge mah aku. Aku mah atuk nama elu, nyumbel-nyumbel saiti. Tuan ki kakak ngomong. Mas gak ngurus aku ini nih, Cik. Top si jiloro, mas gak ngurus aku duitmu akeh. Cair, cair, cair. Kok, Pak Cik?